Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingin kula hormati sesepuh, bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengawasan Masjid At-Tauhid ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sahidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, saderengipun sumangga kita sami tansah mendoakan raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amargi ing dalem punika kita taksih pinaringan sehat wal afiat. Allah taksih maringi kemudahan wekdal ingkang minunggar sehingga kita saged nglajengaken pengaosan rutin Rabu malam Kamis menika bahas hadis arba'in an-nawawiyah kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi saged istiqomah lan dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat. Bapak Ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kalau wingi sampun kita bahas hadis nomor pinten? Kalih welas. Nggih. Babakan apa Pak Bu? Babakan meninggalkan perkawis ingkang boten bermanfaat, nggih, boten sae. Nggih, meninggalkan perkawis ingkang kirang bermanfaat. Ingkang nedahaken bilih tiyang Islam nika kedah jagi wekdalipun. Ampun ngantos wekdal menika kok berlalu sia-sia, boten maringi manfaat, baik manfaat dunia utawi manfaat akhirat nggih. Lan ninggalaken perkawis ingkang boten bermanfaat niku pertanda nggih pilih tiyang menika sae islamipun. Sehingga piyantun menika sae keislamanipun menawi ninggalaken perkawis ingkang boten bermanfaat. Sehingga ini sampun kita jelasaken perkawis ingkang boten bermanfaat niku napa kemawon Pak Bu? Murojaah. Perkawis boten bermanfaat niku napa kemawon? Perkawis boten bermanfaat niku kan miturut ukuran syariat nih. Sing nentokaken niki manfaat napa mboten nggih syariat Islam. Nggih leres ingkang sepindah napa? Perkawis ingkang haram. Nomor kali perkara yang syubhat, Masya Allah. Nomor 3 perkawis ingkang makruh niku nggih mboten bermanfaat. Terus nomor sekawan berlebihan dalam hal yang mubah. Perbuatan yang mubah ning kebanyakan ngoten nggih. Alhamdulillah. Nah, ing kesempatan dalu punika kita lajengaken hadis nomor 13. Nih.
Hadis ingkang kita paringi judul mencintai orang lain seperti napa? Mencintai kesainan kagem tiyang sanes kados dene napa? Mencintai kebaikan untuk diri sendiri menika penting sangat. Ning menawi napa mencintai kebaikan untuk orang lain dan ini saged napa mboten? Terus apa Bapak Ibu mencintai kesainan kagem tiyang sanes kados dene mencintai kesainan kagem diri pribadi. Niki penting sangat. Terkawis napa mencintai kebaikan untuk orang lain sebagaimana mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Hadis ingkang dipun riwayataken dening sahabat ingkang mulia sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, la yu'minu ahadukum, tidak beriman salah seorang di antara kalian, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman seorang di antara kalian sampai dia mencintai untuk saudaranya apa yang ia cintai untuk dirinya sendiri. Dados Bapak Ibu, nggih boten sempurna imanipun tiyang menika ngantos napa mencintai kebaikan untuk orang lain sebagaimana mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Nek kita menika seneng menawi sukses, kita nggih kedah remen menawi sedherek kita sukses. Kita bahagia menawi napa pikantuk ilmu ingkang bermanfaat, ilmu agami. Kita nggih berharap terus pun di sederek kita sami menika nggih pikantuk ilmu agami, ilmu ingkang bermanfaat. Kita nggih remen bahagia menawi pikantuk rezeki ingkang barokah. Semanten mugi kita nggih berharap remen menawi sederek kita pikantuk rezeki ingkang barokah. Nah niki perkawis ingkang penting sangat. Dados sesami tiyang Islam niku kedah saling menyayangi, kedah saling mencintai. Ampun ngantos tiyang Islam niku kok napa? Saling mendengki, saling iri hati, saling serai. Ampun ngantos. Karena yang Islam menika kedah saling menyayangi, saling mencintai. Hadis menika dipun riwayataken dening sinten? Anas bin Malik. Anas bin Malik niku sinten Bu? Nggih laras, masyaallah. Anas bin Malik menika khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pembantu pelayanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Anas menika sahabat Nabi sekaligus pelayan. Sinten ta sing mboten kepengin dados napa pembantu pelayanipun sinten? Kanjeng Nabi. Jadi sedanten menika berebut bagaimana dados napa pelayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Anas menika termasuk
piyantun ingkang cerak kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Pak Bu, Anas bin Malik menika termasuk orang yang terdekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok bisa dekat dengan Nabi? Karena nggih Anas menika pembantunipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasanipun majikan niku cerak nggih kalian pembantunipun. Nggih. Insyaallah terutama pemajikan ingkang sae. Nah menika ingkang dadosaken Anas bin Malik menika dados sahabat, termasuk sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Napa sebabipun? Karena Anas niku dekat dengan Rasulullah dan Anas pembantu pelayannya Rasulullah, sehingga termasuk sahabat yang paling banyak meriwayatkan apa? Hadis. Anas bin Malik, Abu Hurairah. Nah, Anas bin Malik, Bapak Ibu, niku termasuk sahabat ingkang pernah dipun dongaaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa yang terkenal, doanipun Nabi kagem Anas pripun, Pak? Niki Masya Allah, kalau sing ndongaaken Kanjeng Nabi niku mesti napa? Mesti mustajab, mesti dipun kabulaken. Doa yang terkenal inggih menika doanipun Kanjeng Nabi kagem Anas bin Malik, Allahumma ya Allah aksir malahu wa waladahu wa adkhilhul jannah. Pripun Pak Bu? Allahumma ya Allah aksir, perbanyaklah napa Pak? Malahu, hartanya. Masya Allah, Nabi mendoakan Anas napa? Ya Allah perbanyaklah hartanya. Wa waladahu, dan perbanyaklah sinten? Perbanyaklah apa? Anaknya. Masya Allah, sing dongaaken sinten Pak? Kanjeng Nabi. Ya Allah perbanyaklah hartanya Anas, dan perbanyaklah anaknya. Ning nek tiyang zaman sapunika Pak, milih sing napa? Perbanyaklah harta, ning boten purun perbanyaklah napa? Anak. Kenapa Bu? Kok benten kali zaman rumiyin Pak? Zaman rumiyin iku nek nggadahi putra niku kathah lho. Tunggale ngoten nek meneh enten sederek niku tunggalipun 11, kalih 11, sedasa, 9 niku biasa. Nek zaman sapunika jarang Pak. Nggadahi putra sekawan gangsal niku malah isin. Kalau bidan ketilane. Wis mandek. Di stop. Padahal nggih semboyanipun zaman tiang zaman rumiyin kan apa? Banyak anak banyak rezeki. Banyak anak nggih, mungkin apa kathah ingkang ndongaaken. Ning nek dadi sedanten nek dados sawa anak saleh sedanten. Ning nek mboten saleh malah memberatkan niki teng akhirat kan ngoten. Dados tawakalipun tiyang zaman rumiyin niku lebih napa? Masyaallah. Tawakalipun lebih kuat daripada napa tawakalipun tiyang zaman sapunika. Dados napa nggadahi putra kathah niku mboten khawatir nek menawi mboten pikantuk rezeki. Amargi keyakinanipun napa?
setiap bayi yang lahir niku pun beto rizkinipun masing-masing kiambak-kiambak. Nah, niki nggih. Setiap anak yang lahir niku mesti napa? Beto rizkinipun kiambak-kiambak. Amargi zaman sapunika Pak, kampanyenipun kan kampanye KB keluarga berencana. Berencananipun 2 anak lebih baik ngoten nggih. Terusipun 2 anak niku cukup. 2 anak niku cekap mboten Pak? Apa kirang? 2 anak lebih baik. 2 anak lebih baik. Nah, kalau lebih berarti baik. Kalau lebih dari 2 berarti baik. Nah, saat ini enten kampung KB. Kampung KB ini kenapa? Jadi cat biru ini kali. Kampung KB mungkin rata-rata ini pun, namun nggak ada putra pinten kali enten nggih. Nabi kemawon ndongaaken Anas, ya Allah perbanyaklah hartanya, perbanyaklah anaknya. Terus doa yang ketiga, wa adkhilhul jannata, dan masukkanlah dia ke dalam surga. Masya Allah. Dengan doa ini pun Kanjeng Nabi, ya Allah perbanyaklah hartanya, anaknya, dan masukkanlah ke dalam surga. Nah, maka para ulama menjelaskan Pak, bukti mustajabnya doa Nabi. Sehingga napa? Anas bin Malik menawi napa? Menanam pohon niku saged berbuah 2 kali dalam setahun. Sehingga nanam kurma niku Pak niku saged berbuah 2 kali. Di saat orang lain hanya berbuah pinten? Sekali saja. Masya Allah. Nek jaman nek paribasanipun kita sami nggih nanam padi nggih saged panen ping kalih. Masya Allah. Nek nanam duren berarti setahun saged woh ping pinten? Ping kalih. Nanam mangga nggih pelem nggih ngaten, rambutan nggih ngaten. Masya Allah niki napa Pak? Berkat doanipun Rasulullah. Terus Anas niku nanam pohon saged berbuah ping kalih dalam setahun. Ketika padahal pohon-pohon tiang sanes menika namung berbuah napa? Sekali saja. Masya Allah. Berarti nggih hartanipun kan kathah to? Nah. Terus sakniki Pak Bu, kira-kira putranya Anas niki jumlahipun pinten? Pinten Pak? Wadah. Anas bin Malik niku nggadhahi putra ingkang sangat kathah. Bahkan Anas bin Malik Pak itu menguburkan putra-putranya dengan tangan beliau sendiri itu sebanyak 125 anak. Masya Allah. Loh kok Anas itu saged menguburkan putranipun 125 anak. Napa sebabipun? Karena ternyata Anas bin Malik menika berumur panjang. Ketika banyak putra-putranipun Anas niku sampun sedo, Anas masih hidup. Sehingga Anas yang menguburkan pinten? 125 anak. Masya Allah nggih, kathah nggih Pak nggih Bu. Sehingga Anas mengatakan, saya telah melihat doa Nabi SAW itu 2 doa telah dikabulkan di dunia. Bukti ini pun kan Anas banyak hartanya, banyak anaknya. Dan Anas menunggu terkabulkannya doa yang ketiga.
Apa mau? Masuk surga. Jadi yang pertama doa tentang banyak harta niku sampun dipun raosaken Anas bin Malik. Doa tentang banyaknya anak-anak nggih sampun dipun raosaken dening Anas bin Malik. Dan doa yang ketiga, insya Allah beliau akan mendapatkannya juga. Sehingga Anas bin Malik menika dipun paringi yuswa ingkang panjang, insya Allah panjang sangat. Beliau wafat pada tahun 93 Hijriah. Nah, dalam hadis ini Nabi SAW bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman seseorang di antara kalian sampai ia mencintai untuk saudaranya apa yang ia cintai untuk diri sendiri. Niki maksudipun tidak beriman niku pripun Pak Bu? Kalau maksudipun terus kafir wonten? Boten. Para ulama jelasaken maknanipun la yablughu abdun haqiqatal iman. Karena hadis menika dipun tafsiraken wonten riwayat sanesipun riwayat Imam Ahmad, sehingga memahami hadis menika kedah napa menggabungkan beberapa riwayat hadis. Wonten riwayat saking Imam Ahmad, la yablughu abdun haqiqatal iman hatta yuhibba lin-nasi ma yuhibbu li nafsihi minal khair. Tidaklah seorang hamba mencapai hakikat iman, tidak sempurna iman sampai mencintai untuk manusia apa yang ia cintai untuk dirinya sendiri, minal khair, berupa kebaikan. Masya Allah. Sehingga memahami hadis itu penting sangat, ningali hadis ingkang sanesipun. Sehingga ingkang dipun maksud tidak beriman di sini maksudipun apa? Tidak sempurna. Tidak sempurna iman. Ngantos apa Pak Bu? Mencintai kesainan kagem sedherekipun, kados ini mencintai kesainan kagem diri pribadi. Kata nggih dados tidak beriman niku maknanipun boten kok napa maknanipun sanes kafir nggih. Nah niki penting sangat memahami hadis menika sesuai pemahamanipun para ulama. Sehingga Bapak Ibu kita dereng mencapai derajat iman ingkang sempurna kalau kita masih belum mencintai kebaikan untuk saudara kita. Terus tiyang niku nek menawi napa sedherekipun pikantuk kesainan, pikantuk kesuksesan kok malah iri, berarti niku imanipun dipertanyakan, imanipun dereng sempurna. Sehingga Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, terus pundi kita berharap kita menika bahagia menawi pikantuk nikmat hidayah. Kita kedah berharap terus pundi sederek-sederek kita pikantuk nikmat hidayah.
Kita bahagia menawi kita sehat. Kita nggih kedah wonten harapan nggih sedherek-sedherek kita sami mugi-mugi sehat. Kita bahagia menawi mboten gadhahi utang. Saged tenang nggih Pak nggih. Kita nggih berharap nggih sedherek-sedherek kita sami ingkang gadhahi utang mugi-mugi enggal apa? Enggal lunas nggih. Dan niku saged kita pahami bilih kesainan niku wonten ingkang kesainan sifatipun dunia lan wonten malih kesainan sifatipun akhirat agama. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipormati Allah Subhanahu wa taala, hadis menika berkaitan kalian amalan hati. Karena berkaitan dengan cinta. Kita mencintai untuk saudara kita sebagaimana mencintai untuk diri sendiri. Semantan ugi kita membenci untuk saudara kita apa yang kita benci untuk diri sendiri. Kita napa? Kita remen menawi dipun hormati. Kita remen menawi dipun hargai. Berarti kita nggih kedah purun menghargai tiyang sanes, menghormati tiyang sanes. Kan ngoten nggih. Kalau kita ingin dihargai nggih kedah menghargai tiyang sanes. Nek cara janipun nek ora seneng dijiwit ora sah jiwit ngoten nggih. Niku ngoten. Terus nek ora seneng dirasani ora sah ngrasani. Niku masyaallah. Nek mboten remen didzalimi nggih ampun mendolimi. Kalau nggak suka direndahkan nggih ampun merendahkan tiyang sanes. Sehingga wonten hadis sanesipun riwayat Abdullah bin Amr bin As, Rasulullah SAW bersabda, "Faman ahabba an ayuzahzaha 'anil nar wa yudkhala jannata falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yaumil akhir." Barang siapa yang ingin dihindarkan, dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga. Niki sok setelah tiang ingkang kepingin selamat saking neraka lan mlebet swarga, maka hendaklah meninggal dalam keadaan apa? Beriman kepada Allah dan hari akhir. Wal ya'ti ilan nas alladhi yuhibbu ayyuta ilaihi, dan hendaklah dia mendatangi manusia dengan cara yang dia suka kalau manusia mendatangi dia dengan cara itu. Sehingga napa Bapak Ibu dipun slametaken saking geni neraka lan mlebet swarga niku kesuksesan ingkang sejatosipun, kemenangan ingkang sejatosipun. Terus tiyang niku dipun wastani sukses, berhasil menawi berhasil mlebet swarga selamat saking neraka. Ngendikanipun Allah berfirman, "Faman zuhziha 'anil nari
wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa yang dihindarkan dari neraka, dijauhkan dari neraka, dan dimasukkan ke dalam surga, maka sungguh dia telah sukses, telah menang, telah berhasil. Dados pundi supados sukses mlebet swarga, supados sukses masuk surga, berarti kita sami kedah mempertahankan keimanan sampai ajal menjemput, sampai berjumpa dengan Allah Ta'ala. Lan mempertahankan keimanan niku mboten perkawis ingkang mudah. Amargi zaman sapunika kathah sanget perkawis ingkang saged melemahkan iman. Iman niku kan naik turun nggih Pak Bu nggih. Sering naik apa sering turun? Sering bertambah apa sering berkurang? Supados iman niku bertambah terus pundi kiat caranipun? Rajin berusaha istiqomah ngerawi majelis ilmu. Amargi majelis ilmu niki Pak, niki dikelilingi malaikat lho. Ning mboten ketinggal. Wa khafathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah, diliputi rahmat. Nazalat alaihimus sakinah. Majelis ilmu menika napa? Turun ketenangan. Turun ketenangan. Sehingga menawi kita ngersakaken ketenangan, ketentraman, niku senes teng diskotik. Malah teng diskotik nggih. Kan niku kan biasanipun enten pelampiasan. Nggih, menawi enten masalah kok perginya ke diskotik, klub-klub malam. Nggih menawi wonten masalah nggih enggal-enggal napa teng masjid, rayi majelis ilmu, insyaallah saged tentrem manahipun. Terus kuncinipun mlebet swarga menika ingkang sepindah napa mempertahankan keimanan. Ingkang nomor kali memperlakukan manusia sebagaimana ia suka untuk diperlakukan seperti itu pula. Maksudipun apa? Kuncinipun mlebet swarga inggih menika berakhlak mulia. Dumateng sesami iku kedah gadhahi akhlak ingkang mulia. Menghormati, menghargai, menolong, membantu. Dan menika Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiyang ingkang beriman meniku menawi ningali sedherekipun susah, nggih ngraosaken susah. Al-mukmin menika kal jasadil wahid. Orang beriman menika nggih seperti satu tubuh. Satu tubuh menika nggih menawi wonten anggota badan ingkang sakit, berarti sedanten nika ngraosaken apa? Sakit. Nah nggih. Dadosaken mboten saged sari, Pak. Sing sakit nyuwun sewu sukunipun sakit. Nggih. Ning akhiripun apa mripatipun mboten saged sari. Sing kesandung niku sukunipun, jempolipun, sing nangis mripat, kan ngoten nggih. Sehingga kata Nabi tidak beriman
kalau kamu kenyang sementara tetanggamu lapar. Tidak beriman kalau apa? Nggih, tetangganya lapar sementara kamu kenyang. Maksudipun apa? Nglirwakaken boten perhatian kalian tetangganipun. Wonten hadis sanesipun Rasulullah SAW bersabda dumateng Abu Dzar, "Ya Aba Dzarrin, inni araka dhaifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi." Baku Kanjeng Nabi niku pernah paring nasihat kagem Abu Dzar. Wahai Abu Dzar, sesungguhnya aku melihatmu kamu adalah orang yang lemah. Maka aku mencintai untuk dirimu apa yang aku cintai untuk diriku sendiri. Masya Allah. Kanjeng Nabi napa ngendika dumateng Abu Dzar, wahai Abu Dzar, aku melihat kamu itu lemah dan aku mencintai dirimu apa yang aku cintai untuk diriku sendiri. Nah, napa nasihatipun Kanjeng Nabi kagem Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu? La ta'ammaranna alasnaini. Wahai Abu Dzar, jangan sekali-kali engkau menjadi pemimpin untuk dua orang. Mau kan apa? Kanjeng Nabi awalipun apa Pak Bu? Nggih. Kanjeng Nabi ngendika, wahai Abu Dzar, saya ini melihat kamu itu lemah, gadai kelemahan dalam memimpin. Tapi saderengipun Nabi menika menunjukkan kecintaan. Saya ini mencintai kebaikan untuk dirimu sebagaimana aku mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Niki nasihat ingkang tulus. Wahai Abu Dzar, karena aku melihat kamu itu orangnya lemah, maka jangan memimpin, jangan sekali-kali engkau memimpin meskipun dua orang. Padahal Abu Dzar niku sahabat ingkang mulia, Pak. Setiap orang itu pasti punya kelebihan dan kekurangan. Punya kelebihan, punya kelemahan. Nah, wonten tiyang ingkang titik lemahnya itu adalah di kepemimpinan, memegang jabatan. Nah, ada orang yang lemah, gak bisa memimpin. Seperti Nabi melihat Abu Dzar niku menawi jadi pemimpin gak cocok karena apa? Lemah. Nah, sebagian orang ada yang kelemahannya bukan di tahta jabatan tapi di harta, dan sebagian orang kelemahannya adalah jika berhadapan dengan lawan jenis. Kan naminipun ujian itu kan ujian apa? Ujian harta, tahta dan wanita. Kan ngoten nggih. Harta, wanita dan tahta. Lan setan niku anggenipun nggodha manungsa nggih dari berbagai cara, dari seluruh pintu. Enten ingkang napa Pak? Digoda harta mboten mempan. Digoda tahta jabatan nggih mboten mempan. Ning digoda wanita langsung apa? Mempan mboten? Mempan nggih, langsung tergoda. Niki enten tiyang ingkang sifatipun makaten.
digoda harta, disuap paringi harta ora mempan. Digoda apa maneh Pak? Jabatan, paringi jabatan sing inggil ora mempan. Lajeng napa Pak? Digoda wanita mempan. Osok maksudipun enten ingkang digoda wanita enggak mempan, digoda jabatan nggih mboten mempan, giliran digoda harta. Digoda harta niku pripun? Pak, niki kunci mobil. Apa Pak? Kunci mobil. Namung kuncine mawon nggih. Mobilnya mboten. Kan ngoten nggih. Kadang Pak Bu, seorang dai, seorang ustadz, kalau sudah banyak pengikutnya itu banyak yang melirik, terutama pas pemilu. Nggih. Maaf Ustadz, ini kunci kagem jenengan. Kunci apa niki Pak? Kunci mobil. Nah, maksudipun apa nih? Maksudipun apa? Sogok nggih. Supados gen purun milih ibu nggih. Nah, Rasulullah SAW niku paham sifat, paham karakter para sahabat. Nah niki Pak Bu, seorang pemimpin niku harus paham karakter anak buahnya, karakter rakyatnya. Sehingga pemimpin menika menawi mangertosi karakter rakyatipun satu persatu, mangertosi sifat lan karakteripun, saged napa? Saged bijaksana, saged menghadapi menawi wonten masalah. Oh si aki memang karakteripun, sifatipun makaten. Sehingga nika saged nyikapi dengan lembut napa dengan tegas. Oh si B karakteripun makaten. Kita sebagai tiyang sepuh, sebagai orang tua ya harus memahami karakter masing-masing anak. Niki kakakipun karakteripun makaten, benten kalih adikipun, sehingga kita bisa bersikap dengan tepat, dengan bijaksana sesuai dengan karakter masing-masing. Nek tiyang niku karakteripun gampang emosi, nggih ngatos-ngatos nggih Pak Bu nggih. Ampun memancing emosi ngoten nggih. Ning enten ingkang karakteripun napa? Karakteripun boten baperan, boten napa? Boten gampil dipun lebetaken wonten manah. Enten ing salipun tiyang niku kan enten sik gampang tersinggung, enten ingkang napa? Biasa mawon boten gampang tersinggung. Dados menawi bergaul kalian tiang kathah niku ampun dipadhakke kan ngoten nggih. Ampun dipadhakne benten-benten nggih. Ya. Nek niki si A disindiraken mboten biasa, mboten kesindir. Ning si B langsung sakit hati. Benten nggih, benten. Nah, Kanjeng Nabi niku memahami kelebihan masing-masing sahabat dan juga memahami kekurangan masing-masing sahabat. Maka ini Masya Allah, hadis yang berbicara tentang kelemahan Abu Dzar, tapi diceritakan oleh siapa Pak? Abu Dzar sendiri. Beliau mengorbankan, bisa dikatakan apa Pak? Mengorbankan kehormatan beliau karena beliau disebut sebagai orang yang lemah dalam kepemimpinan, tapi beliau nggak menutup-nutupi hadis tersebut. Beliau tetap menyampaikan hadis ini karena dalam hadis ini ada ilmu yang agung, yaitu ilmu agama yang harus disampaikan. Umat harus tahu, Insya Allah. Nah, dalam hadis ini Nabi SAW sedang mempraktikkan hadis yang beliau sampaikan. Kanjeng Nabi ngendika, wahai Abu Dzar,
sungguh aku melihatmu sebagai orang yang lemah, dan aku mencintai untuk dirimu apa yang aku cintai untuk diriku sendiri. Maka jangan engkau menjadi pemimpin untuk 2 orang atau lebih, apalagi lebih nih. Jangan jadi pemimpin untuk 2 orang. 2 orang saja beliau khawatir. Ajeng Kanjeng Nabi ngajengaken wala tuwallayanna mala yatim, dan jangan engkau mengurusi harta anak yatim. Amargi Kanjeng Nabi mangertosi wonten kelemahan pada Abu Dar. Jadi kalau Abu Dar mengurusi perkara menika mboten cocok. Padahal Abu Dar niku Masya Allah sahabat yang banyak sekali memiliki kelebihan. Abu Dar niku ahli ibadah, ahli zuhud, sahabat yang mulia. Ning naminipun manungsa niku nggih mboten sempurna, nggadahi kekirangan. Nah, Kanjeng Nabi Pak Bu paring nasihat makaten niku tondo katresnan. Bukti cinta pilih Kanjeng Nabi menika saestu mencintai sahabat. Sehingga napa? Bukti kita sami menika tresna dumateng sederek kita sami nggih. Katakan meskipun itu pahit, katakanlah nasihatilah saudaramu meskipun itu berat. Karena beliau ingin Abu Dar menika selamat di akhirat. Sehingga hadis menika nedahaken Bapak Ibu, menawi kita sami mendapati sederek kita sami nggadahi kekurangan, nggadahi kelemahan, mila kita berusaha dos pundi kelurusaken, dos pundi dan dosi kelemahan kekurangan sederek kita sami. Berusaha membuat saudara kita menjadi lebih baik. Termasuk napa Pak Bu, menawi sederek kita sami nindakaken kesalahan, ya ampun sungkan. Aku sungkan aku. Bukti kalau kita benar-benar mencintai saudara kita salah, nggih dipun emotaken. Mboten kok dijarke kemawon. Ibaratipun niku napa seneng nek kancane mlebu neraka. Nah, ngoten nggih. Kalau enggak suka temannya masuk neraka, nggih menawi salah dipun emotaken. Jadi teman yang sejati, teman yang baik, sederek ingkang sae niku sinten? Sederek ingkang emotaken menawi napa? Sederekipun menika nembe salah, khilaf, nembe klentu. Karena kita ingin saudara kita niku nggih slamet. Jadi teman yang baik itu bukan kok temannya berbuat salah kok dibiarkan begitu saja nih. Sehingga kita sami menawi ningali sederek kita nggih nindakaken kesalahan nggih, mila kita berusaha dos pundi menasihati dengan baik. Bapak Ibu jamaah ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis menika nggih saged kita pahami kalau kita membenci sesuatu untuk diri sendiri, nggih kita sami nggih kedah membenci sesuatu untuk saudara kita. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, al muslimu akhul muslim.
Seorang muslim itu adalah saudara untuk muslim yang lainnya. La yadlimuhu, tidak mendoliminya. Wa la yakhduluhu, tidak merendahkannya. Wa la yakdibuhu, tidak membohonginya. Wa la yahkiruhu, tidak menghinakannya. Hadis riwayat Muslim. Nah, termasuk Bapak Ibu menawi kita niki istilahipun napa boten remen menawi kita sami menika pikantuk inggih menika kesusahan, kita nggih boten remen menawi sedherek kita menika susah. Riyin Bapak Ibu termasuk berkaitan kalian hadis punika wonten hadis riwayat Imam Ahmad. Wonten kisah niki. Wonten pemuda yang datang menghadap Rasulullah. Kemudian pemuda tersebut minta izin. Ya Rasulullah, idzanni bizina. Ada pemuda yang datang dan berkata, wahai Rasulullah, izinkan aku untuk berzina. Niki kurang ajar mboten Pak Bu. Masa izinkan aku berzina ya Rasulullah. Niki nek sahabat nggih saged dipukuli sahabat nggih. Nah, ini kurang ajar nggih. Ya mungkin ini pemuda dereng nikah. Dados nggih dereng saged kontrol kan ngoten nggih. Anak muda mboten saged kontrol keimananipun. Nggih. Dereng saged akal sehatipun berpikir. Lah kira-kira Bapak Ibu yang dihormati Allah, bagaimana sikap Nabi ketika ada pemuda yang minta izin, ya Rasulullah izinkan aku berzina. Maka para sahabat marah Pak, mengingkari dengan keras. Sahabat marah, tapi Rasulullah SAW melarang para sahabat untuk menyikapi orang ini dengan keras. Jangan dikerasi. Ananging Rasulullah mengajak pemuda ini untuk berdiskusi. Akhiripun diajak berpikir pemuda menikah. Nah, pemuda menikah ditanya oleh Rasulullah, wahai pemuda yang kamu minta izin berzina, coba berpikir, apakah kamu rela jika ibumu dizinai oleh orang lain? Maka pemuda tadi menjawab, tidak wahai Rasulullah. Dan orang-orang juga tidak rela kalau ibu mereka dizinai. Kemudian Rasulullah tanya lagi, apakah kamu rela jika hal tersebut terjadi pada anak perempuanmu? Pemuda ini menjawab, tidak ya Rasulullah, aku tidak rela kalau putriku dizinai. Dan tidak ada seorang pun yang rela kalau putrinya dizinai. Kanjeng Nabi ngajak diskusi malih. Apakah engkau rela jika saudarimu dizinai? Apakah engkau rela jika bibimu dizinai? Semuanya dijawab oleh pemuda tersebut, tidak wahai Rasulullah, saya enggak rela jika terjadi pada saudariku dan bibiku. Dan orang-orang pun ya tidak rela kalau keluarganya dizinai. Nah, mriki Kanjeng Nabi ngajak pemuda ini kan berpikir. Nah, itu napa Pak? Diajak untuk mencintai kebaikan untuk saudaranya sebagaimana mencintai kebaikan untuk diri sendiri.
Pemuda ini diajak bagaimana membenci untuk saudaranya sebagaimana membenci sesuatu untuk diri sendiri. Kalau orang itu tidak rela dizinai ibunya, putrinya, saudarinya, bibinya, maka semanten ugi tidak rela itu jika terjadi pada keluarganya. Akhiripun apa Pak Bu, Kanjeng Nabi ndongaaken memegang pemuda ini dan mendoakan supaya Allah mengampuni, dan Nabi mendoakan semoga Allah mensucikan hatinya. Akhiripun apa Pak? Pemuda niki jadi napa? Sadar. Jadi sadar, akhirnya pemuda mereka menjadi sangat membenci perzinahan. Insyaallah nih. Benten nek langsung dimarahi malah mboten tobat to nggih. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala, sehingga kesimpulanipun ing hadis menika nggih, mencintai saudara kita itu bisa berkaitan dalam urusan agama dan bisa dalam urusan dunia. Kita remen menawi kita pikantuk hidayah, sehingga kita nggih berharap mugi-mugi sederek kita sami nggih pikantuk hidayah. Kita bahagia remen pikantuk ilmu ingkang bermanfaat, sehingga kita nggih berharap mugi-mugi sederek-sederek kita pikantuk ilmu ingkang bermanfaat. Sehingga Bapak Ibu ingkang dipurmati Allah, mugi-mugi napa hadis menika saged kita amalaken, yaitu pun kita mencintai sederek kita sami sebagaimana mencintai untuk diri sendiri. Ampun ngantos tiyang menika napa hasad, iri hati, dengki dumateng sederekipun. Menawi tiyang niku dengki, iri hati, serai, berarti niku dereng mencintai sederekipun. Bahkan orang yang hasad itu berharap nikmat yang ada pada saudaranya itu hilang. Tidak hanya enggak suka, bahkan berharap bagaimana nikmat yang ada pada saudaranya tersebut hilang. Ketika Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, al-hasadu wal bughdu wal karahatu lima yarahu min husni halil maksud. Hasad adalah membenci, tidak suka terhadap keadaan baik yang ada pada orang yang dihasati. Jadi hasad niku napa? Membenci boten remen menawi napa sederekipun pikantuk kesaenan. Apalagi tingkatan hasad yang paling buruk nggih menika napa? Menginginkan hilang nikmat. Nikmat napa? Nikmat sederekipun menika. Nggih makaten Ibu ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala, inti hadis ing kesempatan dalu punika terus pundi kita berusaha nggih mencintai sederek kita sami, sesami tiyang Islam iku kedah saling menyayangi, saling mencintai, boten kenging saling iri hati, dengki, hasad. Nggih tiyang Islam iku kedah bersatu, kedah napa? Kedah berusaha saling menguatkan, yang kados dene bangunan, saling menguatkan. Mugi-mugi kita dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala raos utawi perasaan menika mencintai kebaikan untuk saudaranya sebagaimana mencintai kebaikan untuk diri sendiri. Mugi-mugi kita saged ngamalaken hadis menika. Wonten kirang luwih nyuwun pangapunten. Pak pilih wonten pertanyaan kula sumanggaken. Wonten mboten? Wonten nggih?
Nggih, menawi boten wonten kita cekapaken semanten. Fa nasallahu ta'ala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Fa akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.